Kangko alhamdulillah komplete Anom Dwijo Kangko. Hari ini luar biasa. Betul. Perusahaan Roman mau ketek mobil rumah jadi. Hari jadi. Hari jadi yang ke-348. Maknanya apa? Nyun pangapunten, kula mriki Raden Dredeg sing mesti. Ora nyono, ora ngira, ora turu ya ora ngimpi. Saged pinanggih kalih jenengan. Kaya kejugrukan Gunung Sari Keluberan Segara Madu. Dasar panjenengan niku dalang kondang kawentar tesih nang putranipun suhunipun pedalang wonten ing Nusantara nggih menika Ki Sukraswanda saking Blitar. Kowe ku nek ketemu Pak Bupati, Pak Gubernur, Pak Presiden iso ngelem. Mas Kangko mbak elem praku. Piye harga diri? Kowe nek nang omah dalan panggung dalan nang omah sing les TikTok.